inggih menika gelaring negari Israel. Samangke negari Israel nebengan cik jaman kencana. Mila sinebut negari ingkang panjang kunjung pasir wukir gemah ripah loh jinawi tata lan raharja. Sinten to ingkang ngasta pusaraning praja Israel menika ingkang jejuluk Prabu Saul. Narendra ingkang agung Binatara Birbudi Balaksana samise para mantri wisasi wasisaning praja ingkang pinandekan kaya Patih Yisrofel kagiat dupi mulat pranyata kang sami sumiwa imutyenaning madyaning pasewakan marmo sigra-sigra sanata nedya amurwan sabda. Siliring samirana bre sekar gadong gandanya maweh raras renaning driya Kakang Patih Yisrofel, aja dadi guguping ati, sira ingsun timbali. Waduh sinuwun. Saklakon wanter anggenipun ingkang abdi kepatihan badhe galigal nyodong dawuh wonten paring pangandika menapa sang sinuwun. Patih ing wektu iki ingsun rumangsa ora bisa jenjem manah ingsun yen lagi ngaso wektu wengi kok ming ngimpen-impenen wae yen pas dahar ya ora ngrasake kepenak ora enak yen lagi sesuci utawa sowan Gusti kok rasane ya mung mangrutingal apa meneh sok-sok jempri prayangan ingkang nggodha marang ingsun. Patih wawasanmu kepriye Patih Yisrofel? Nuwun inggih pemanggihipun ingkang abdi Yisrofel sinuwun. Mbok menawi amargi sinuwun sanget katrem anggenipun menggalih wadya
utawi para kawula ing Israel menika saengga sinuhun kirang saged ngaso kirang saged gatosaken lungrahing badan utawi salira sinuhun banjur kepiye Patih penemumu ingkang abdi namung saged matur mbok menawi sinuwun saged tindak-tindak upaminipun bebedak dhateng wana lajeng mangke saged kagem panglipuring manah utawi malih pun tindak-tindak dhateng tlatah danan Giriwaya mriki lajeng mangke saged mirsani mriku wonten wit jati mriku nek wit sawit ketingale dereng ketinggal ning menika pantun-pantun jagung sakmenika nembe ketingalipun badhe panen menika sinuwun lho kok kaya aturmu marai lega manah ingsun Patih nuwun inggih monggo kula sumangken dhateng sinuwun kaya antuk pitutu sejati kang anjuk maganing kayuwanan penggali Raja Saul dupi mirsani miyarsa ature Kang Patih Yisrofel wauto kasaru gekering Jawi prabdane Nayaka Mikael ingkang pinggah wonten kraton babah sowan sinuwun mengko disita iki kaya Mikael kok menggih kuwi diunjuk sik witahe sing isih panas mau nuwun inggih sinuwun nyuwun pangapunten kula krenggosan matur sowan tanpa tinimbalan ana apa Mikael nuwun inggih sinuwun ngaturaken ketiwasan ketingalipun ing wekdal samangke praja Israel sampun kagruduk wadyabala saking Kasenopaten Filistin. Lho, sapa ingkang dipun pandhegani Senopati Agung Goliat Ruhun? Goliat ora biyen ora saiki ora iso leren anggere tumindak Julika. Yo. Mikael Patih Yisrofel. Kados pundi sinuwun budalna wadyabala papakna Goliat sak wadyabala nyuwun tambahing pangestu sinuwun. Oh
rakyat Drosma pangga wakyut katinyo mawugyat ono wang watatidak urung suwe anggonku mrebeki Israel iki ana pawongan sajake rada priyayi iki nonton sandangane kok nganggo jubah barang iki kan nyanyi karo brudere iki nganggo jubah barang iki mengko dise aja selometan urung tau ketemu kok dadak macem-macem kowe iki. Sapa jenenganmu? Rangka dalem Israel, Patih Yisrofel. Kowe sapa? Aku abdine Senopati Agung Goliat. Aku Valmudius. Yo karepmu napa kok nggawa wadyabala sak gelar sepapan mrebeki praja Israel. Ngerti yo. Senopati Agung Goliat kuwi arep males tak kandhani. Atine iki isih lara. Aku mau wis matur apik-apik ning ora dirungokke. Wis kepiye meneh? Aku ming dadi bala dupakan, wong ora manut dikapakno aku ya. Wah, kowe sing ora duwe penemu kowe. Sok meneh iki kowe kudu duwe penemu. Ha ora? Pokoke saiki tak tumpes bangsa Israel iso numpes bangsa ning langkai kuwandane pati. Remuk kowe.
Ayo maju. Ayo. Ayo saiki milio kene. Oke ini. Loh, kok cepet men kaya TikTok polahmu. Ayo Bang. Ora boy. Ayo. Wis. Woi. Ayo. Pedange kandel pedang iku ora pamen kandel-kandelan. Sing penting landhep. Iki pedang gawean danan. Iki gawean Baturna. Ayo ditu. Baturna karo danan. Bau. Hoi. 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 Prajurit bubal mawet tanding ngono iki gentone Filistin. Ayo saiki percil-percilku tok bubarke aku. Iki gembonge buban tebak dadamu rontok wae rasane ayo. Hei. Ayo. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ayo. Iki sing tak goleki. Aku sing pirang-pirang tahun tak arep-arep iki ketemu. Saiki kowe biyen kowe ngiles-iles bangsa Filistin. Ayo saiki ganti. Bangsa Israel ndak jaluk. Ratu Israel kudu nyembah delamaanku. Goliat. Lah kok tekonmu wiwit sprono sprene ora ana kaundaan.
Wis sekolah 3 tahun bareng kok ming padha wae. Boyo kaya cah-cah Giriwaya iki. 3 tahun wis iso pidato basa Jawa, basa Inggris, basa Indonesia. Kamangka Bapak Presiden gak wis instruksi engko kudu basa Prancis diulangke nang sekolah-sekolah ing Indonesia. Kok malah dulumitan tekan sinau basa bareng. Saul opo paham? Goliat iki tekan titi mangsane kuwi kudu tugel gulumu saka tangane Goliat maju tiban tangan pecah mesti tak gegulung kuwi Saul. Ayo tibakno pusakamu. Ora ho. Ayo. Katuran pisegan ponokrami rawuhipun wonten padhepokan kula Kakang Isai. Iya. Lajeng wonten kersa menapa boten paring pangandikan rumiyin
supados dipun papak wonten ngajeng padipukan menika kalian lari-lari kula sinuwun rawuh wonten padipukan menika. Kakang Isai, yuk. Aku pancen ora cecala luwih dhisik teka ana padipukan Isai kene. Mung wae aku bakal nyuwun njaluk senjata pitulung. Mangke rumiyin anak-anakku Eliab, Abinadab, apa dene Daud ngaturno pangabekti marang sinuwun luwih dhisik. Nuwun inggih sinuwun ingkang abdi Abinadab nyaosaken sembah pangabekti rawuhipun wonten padipukan mriki. Sinuwun ngaturaken sembah bekti, sinuwun ngaturaken sembah bekti. Yo anak-anakku kabeh tak tampa pangestuku tampanono. Inggih. Lajeng kados pundi kersanipun sinuwun rawuh menika. Kakang Isai, ing wektu iki praja Israel ketaman pagebluk. Ning pagebluk iki pagebluk sing ketok ketan musuh prajurit saka Filistin kang dipandhegani dening Senopati Agung Goliat. Kabeh wadyabala Israel ora ana kang kuat nandingi kridane Senopati Agung Goliat. Aku dhewe ora kuwawa, mula Kakang Isai, aku nedha senjata pitulung. Tulungono supaya bangsa Israel ora diles-iles, ora ditindes-tindes dening Senopati Goliat. Anak-anakku kabeh Eliab, Abinadab, apa dene Daud wis padha krungu dhewe pengendikane sinuwun ing Israel. Wis saiki keri padha tumandang petukna wadyabala saka senopati ing Filistin. Nyuwun tambahing pangestu Rama, nyuwun tambahing pangestu Rama. Sing ati-ati budal. Raja Saul kok entuk wong nom-noman kita iki wong saka desa iki. Tonton praenane,
tonton sandangane sapa wae. Aku putra Kyai Isai. Aku Abinadab. Abinadab. Yuk, kowe sapa? Ah, mosok ora kenal karo aku to? Iki Senopati Agung Filistin, Goliat. Oh, iki sing jeneng Goliat. Yuk, ayo saiki wis ulungno Prabu Saul. Tak poteng-potenge kuandane tendang mati wae. Ayo. Ayo tanding ngono. Kentekan sing dijokke iki ana cah iki gek kelas 2 SMP iki. Umur-umurane dik respa iki. Woi. Le, sapa jenengmu Le? Aku putra Kyai Sai sing ragil, aku Daud. Woi. Ala arep napa kowe? Kowe adol-adol es rono malah rene methuke karo napa? Ora sah kokean ngomong. Saiki tanding ngono Daud. Tanding kepiye, Om? Kalau tanganku gede tanganku. Kowe arep njaluk tanding karo wis aja kokean bicara ayo saiki tanding ngono Daud. Wah, remet-remet kowe le. Gateng wae. Ayo.
kapidara risang Daud tan kuwi nandingi krodane Senopati Goliat anteping sedya denira nuhoni prasetya kaya antuk sing yang roh suci ana tirta marta kang netes anggane sang Daud kang nedeng kantaka nyoto pungun kaya wungu saking nindra Daud kaya antuk pituduhing Gusti Daud emut jroning kantongira ana watu item sinartan ingkang kusak jiwa rasa wis ginegem watu item sinartan ngupadi kaweningan weninging pramana sejati-jatining suksmana kadayan kurbaning sang pamarta lepasing watu item tumancep ring mustakaning sang Goliat lebur tumpur gugur madyaning palagan maju Senopati Kakang Isai lan putra-putraku Eliab Abinadab lan mligine Daud aku nedha trima dene wis sembodo numpes watak Candala Budyangkara kang sinandhang anggane Goliat nyoto Daud jejer jalma kang piniji kang uripe tansah bisa nguragapi marang bebrayan agung yen jagat iki watake kaya Daud kabeh
bawana bakal ayem tentrem bagya mulya. Nyoto Daud tetunggul pantes dadya agul-agul kang pinunjul. Aku Pastor Ludovicus Reten saka Maastricht Belanda. Ya aku kang ngedekake kongregasi Bruder Revisi ingkang ing Indonesia duwe yayasan pangudi luhur ing saindenging Nuswantara. Ya ana tanah Jawa, ana Sumatera, ana Kalimantan, Jakarta. Aku bisa teko kene dikancani karo Bruder Bernardus. Bruder Bernardus iki Bruder Evise sing sepisanan. Mula saiki ana lagu 10 keutamaan kuwi 10 perkara kang kudu dihayati, diurip-uripi karo kabeh warga pangudi luhur. Mula aku karo Bruder Bernardus saiki mung iso matur nuwun kabeh karo sapa wae kang padha nyengkuyung karya para Bruder Revisi mligine yayasan pangudi luhur. Lan ing dina iki profisiat adik-adik lulus kelas 3 SMP Pangudi Luhur Santo Vincentius Giriwaya. Wis di sekolah aja ado-ado pindah kono kuwi wae witan kuwi SMA Pangudi Luhur padha semangate engko saya apik dadi murid-murid Pangudi Luhur. Matur nuwun Miss Oki, Bapak Ibu guru kabeh ingkang ngasta nang SMP Pangudi Luhur Santo Vincentius kene. Matur nuwun para anggota komite, orang tua, romo, suster sing kabeh nyengkuyung mligine kanggo pahargyan ing dina iki. Pak Bagong sak kru matur nuwun. Wis kesel banget wau dalu pentas sedalu benjing sonten tasih pentas malih iki nyedhake nggo awake dhewe. Matur nuwun. Gusti tansah amberkahi. Nuwun nuwun nuwun.